Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pribadi sebetulnya sangat prihatin lihat situasi yang seperti sekarang ini. Kita mudah diombang-ambingkan, dibenturkan dengan melalui, ada yang melalui SMS, ada yang melalui mensos, kiai sama kiai, habaib sama habaib. Padahal yang dikatakan itu dua-duanya tidak mengerti apa dalamnya itu. Seolah-olah kiai ini tidak akur dengan kiai A, yang A seolah-olah tidak akur dengan kiai B, dibikin, dibentuk oleh oknum-oknum tersebut. Nanti yang habaibnya sama, seolah-olah Habib A dengan Habib E tidak gaduh, yang E sama yang B seolah-olah tidak gaduh. Ini permainan yang luar biasa yang disebut pecah belah. Zaman Belanda sudah ada, Pak. Nomor kalihipun sejarah. Tulung aja dipedhot-pedhot. Diponegoro 18 25 ngantos 30 selesai, dibuang ke Ambon, wassalam. Sehingga tidak mengerti pribadi-pribadi beliau, ulama-ulama yang luar biasa. Kita tarik sekarang adanya haul. Nyuwun sewu. Di zaman panjenenganipun Sultan Abdul Fattah mulai berdiri. Perkembangan sangat luar biasa dunia Islam, tapi tidak terlepas daripada gendala. Karena apa? Pada waktu niku muncullah penjajah-penjajah sing luar biasa, di antawisipun sebelum Belanda adalah Portugis. Aceh mulai digerogoti, Pasai, Perlak, Barus, dan lain sebagainya. Ulama-ulama kita tidak pernah mundur, ulama-ulama kita tidak pernah putus asa, sehingga terjadi tumbanglah pusat pemerintahan penyebaran dunia Islam adalah di Malaka, jatuh tentangan Portugis pada tahun 1511. Dari Demak ikut andil besar, Sultan Abdul Fattah mengirimkan putra mahkota, putra kesayangan yang sangat alim, Adipati Yunus dengan angkatan lautnya mengirimkan ke Malaka. Tapi sayang Allah Ta'ala dereng izini, angkatan laut ingkang dipun pimpin dening Sultan Adipati Yunus mengalami gelombang cukup gede, gelombang sehingga tentara Demak, Cirebon yang dibantu juga dari Banten, kathah ingkang gugur tenggelam margo hantaman gelombang. Terpaksa panjenenganipun Syekh Adipati Yunus kapalipun berlabuh mundur wenten Palembang, sementara kundur wenten Demak jejuluk Pangeran Sabrang Lor. Itu asal usul. Boten cukup teniku tok. Setelah bisa menang kalian Malaka, Portugis belajar mempengaruhi Tidore, Maluku, Ternate. Alhamdulillah Sultan Khairun, Sultan Zainal Abidin, kleresan wenten adinipun Maulana Syarif Hidayatullah ingkang asma Maulana Babullah ingkang dadi mantunipun Kanjeng Sultan Khairun wenten Ternate. Niku sing bertahan gigih luar biasa rayine Maulana Syarif Hidayatullah. Gagal Portugis mempengaruhi malih Girindrawardana wenten Majapahit sing nibakake ramane Sultan Abdul Fattah. Maka Sultan Abdul Fattah demi agama, demi membela tiang sepuhipun mengirimkan pasukannya karena ini dianggap bahaya. Nanging persiapan belum sempurna, terpaksa mundur. Tapi di tengah-tengah itu tuh ada satu kejadian yang luar biasa. Niki pengingat-ingat untuk kita semuanya. Iki wong nom iki sing perlu untuk ke depan, karena bangsa ini, Indonesia ini ke depan di pundak kalian, bukan orang tua-tua ini. Karena apa? Wong tua-tua tenagane wis loyo marga umure. Nyun sewu iki kudu tegas iki titik, aja kakean kegeden tasamuh. Tasamuh ya ana nggone, tawasud ya ana nggone. Kita lanjutkan. Wenten napa ten Girindrawardana? Ada adik Sultan Abdul Fattah lain Pak sing diupakara. Niki sing dibenturkan karo Kang Mas dhewe. Niki pelajaran supaya dhewe wong Indonesia, dhewe wong Jawa, aja nganti awake dhewe dibenturake karo dulure sebangsa, setanah. Tuh, ini contoh. Aja mung ceritane tok sing dijukuk, filosofinya yang kita ambil. Nek filosofi mboten diambil, kathah cerita filosofi nyimpang tek. Said Ibrahim Asmara Kondi, Said Ibrahim Bonang niku gurune Kanjeng Sunan Kalijaga, ahli pemerintahan, ahli strategi, mboten cukup tok, ekonom, ahli pertanian, ahli militer, guruning para wali, guruning para ulama. Nganti ada pepatah, sapa wonge mlebu tanah Jawa kok ora ziarah ning Bonang, lir kadya mlebu ning Madinah ora ziarah ning Kanjeng Nabi. Itu beliau ini mempunyai beberapa murid yang handal. Siapa beliau? Kanjeng Sunan Kali. Hebat nggih, hebat mboten? Sakniki sampean kalian kula hebat. Nek jenengan menangi, "Ah, wali apa? Wali kok gending, wali apa kok dalang, wali apa kok jejeran karo sinden-sinden." Jenengan niku kalian kula min jumlah madakhil kubur, ngalem wong sing wis ora eneng niku luar biasa. Nek urip dereng tentu kita niku mahabbah temenan. Beliau membuat satu filosofi tiga pewayangan yang luar biasa. Yang pertama Krishna, yang kedua Werkudara, yang ketiga Semar. Kabeh kulit ireng, digawe ning pewayangan kulite ireng. Dibanding Baladewa ya adoh. Pokoknya nek wong NU kudu siap dalang, niku ciri khas wong lho, sumbere pathokane Wali Songo kok. Nggih mboten? Lho, ngono. Nalikane Krishna kulite ireng, Semar padha mawon, Werkudara nggih padha. Napa maksud ireng? Ada dua filosofi yang perlu kita belajar. Setunggal Hajar Aswad. Hajar Aswad kok kulite ya, kulit batune ya ireng sampai tekan kelambune ya. Margane napa? Ireng niku sulit dikontaminasi karo kelir liya. Diabang mbuh diijo tetep diabang, di bali malih cemeng. Niki kekuatan kelir ireng. Ah, niku hebatnya. Nikilah Krishna sebelum munggah. Sing pertama, sadurunge nata dadi sang nata, wis belajar nata. Senjatane napa? Dawuhe Syekh Abdul Qadir Al Jilani, nek arep terjun ning dunia kemasyarakatan niku kudu menguasai ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siasatal muluk. Siasatal muluke dikawal hikmatal hukama wa ilmal ulama. Dudu ilmal ulama mlaku dhewe, hikmatal hukama mlayu piyambak, napa, siasatul muluk mlaku piyambak, niki ya ora pas. Kudune dikawal ilmal ulama wa kalian dikawal hikmatal hukama, niki terutama. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, dadi Kresna duwe mandita, nek cara Jawane dadi sang nata sing mandita. Nomor lorone, Kresna duwe cupu manik, bisa menyimpan rahasia negara, bisa menyimpan rahasia umat, bisa menyimpan sedaya ingkang wonten tanah air ini tidak terbuka, bisa menyimpan cacate, aibe dulur mukmin. Kaping kalih, bisa nyimpen cacate, kekurangane bangsa Indo, diwadahi ning cupu manik, aja dibuka, sehingga oknum bangsa lain bertepuk marga mendapatkan kesempatan karena sing buka awake dhewe. Lho, niku. Yang ketiga, mempunyai kanca benggala. Sunan Kalijaga niku nek arep nerangake inkisaf ya kangelan, wong niku hake para wali. Arep nerangake nganggo sing piye carane wong waskita ya sulit. Ya wis, contone ngene, wayang kei kaca tok, delok kaca. Nek cara kula niku rak nggo kesaktian, bukan itu. Kaya cupu manik nggo nyimpen wong gede kaya ngopo, ning cupu manik dadi cilik. Niku cerita, padahal bukan itu filosofinya. Perkara gede bisa dadi cilik, sing cilik apa maneh? Niki Kocok Benggolo. Maknanya napa? Kita jadi bangsa, jadi umat yang mempunyai intelijensi yang tinggi. Ini ada suara apa? Mau memecah belah umat Islam khususnya, akan memecah belah umat beragama pada umumnya. Sebab nek nang Indonesia niki, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, digoncang nganggo ekonomi isih bertahan. Kangge memecah Indonesia terakhir adalah benturkan umat beragama. Niki yang paling berbahaya, harus waspada. Lho, niku kekuatan Indonesia niku diantara wis tiga: ulama, TNI, Pol. Ya, awake dhewe ben ora percaya karo umaroe pripun? Kita tidak percaya dengan ulamanya pripun? Digawe kira-kira karo TNI ini kepripun? Mengko karo Polri ini pripun? Dioblok-oblok supaya wibawa ulama turun, supaya wibawa TNI turun, supaya wibawa Polri turun. Kalau sudah begitu, nanti Indonesia mudah diobok-obok. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Jawab yang tegas. Lho, niku ya bahayane. Digawe ben ora percaya piye? Mengko nek ana setunggal ngritik polisi, oknumnya keploke paling, apa meneh sing ngritik kiai, lah nek keplok tenanan. Nikilah dibuat ngoten. Tanggap kalian Kocok Benggolo iki, hati-hati. Niku maksudnya. Kaping tiga sekawanipun napa? Kembang Wijaya Kusuma. Endi wong sing ora intelek ben intelek ku kepiye? Ora critane mung nguripke wong mati tok, niku ora. Niku maksude ngei menghidupkan tanah yang gundul ben subur dos pundi, wong sing bodoh ben pinter kepripun, wong sing kurang intelek ben intelek kepripun. Inilah tugasnya nguripake kembang-kembang Wijaya Kusuma niki mriki niki. Yang kelima, mempunyai senjata pemungkas, cokro. Kalau ini mau mengganggu keutuhan umat Islam, keutuhan umat beragama, keutuhan NKRI, cokrone kewajiban ditokno. Niku sing penting. Kula sepakat wau dawuh panjenenganipun Ki Agil Sirot, ayat ingkang dipun bekta dusir, cocok kula ngoten mawon. Timbang dadi wereng ning Indonesia. Ngoten iki. Leres nanti. Lah, cocok nih kalian kula. Lho, niku. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sing kaping kalih, kekuatane Werkudara, tulang punggung Indonesia. Ya, sing napa namine tulang punggung Indonesia ya duweni ilmune mandita niku Werkudara. Ora mung cukup ngadirke godhone rujak pala, mboten, tapi mempunyai senjata pribadi. Napa filosofinya? Kuku Pancanaka. Godho bisa ucul, ning nek kuku Pancanaka diketok tukul neh. Itu pendirian. Itu hebatnya. Diketok neh tambah dawa kukune. Artinya apa? Mempunyai kekuatan yang mandiri, mempunyai jati diri luar biasa. Niku Werkudara. Telu, Semar. Rakyat umat sing siap dipimpin, sing mimpin siap memimpin, sing dipimpin siap dipimpin. Empun dadi niku. Sing mimpin durung siap, sing dipimpin durung siap, ruwet mawon niku sing benten. Niki lah, niku pun diterapke dening panjenenganipun zaman Kanjeng Sultan Abdul Fattah. Bagaimana perjuangan beliau pada waktu itu dengan wali-wali sembilan. Dari wali sembilan, ahli ekonom, ahli vulkanologi, ahli pertanian, ahli kedokteran, boten terus dakwah niku adu kesakten. Makanya nalika Sultan Abdul Fattah semerep kados boten, bagaimana mengangkat kedua kedua orang tuanipun, setunggal ramanipun ingkang terbuang ten Gunung Lawu, ingin menyelamatkan beliau, bukan dipelintir oleh oknum ahli sejarah seolah-olah Sultan Abdul Fattah menyerang gelut karo ramane. Niki keliru, nyuwun sewu niku, benahi niku loh. Lah, Sultan Abdul Fattah pada waktu itu setelah. Patih Girindrawardana dipateni karo patihe dhewe. Terus Patih Udara mengangkat dirinya menjadi Brawijaya ke-6. Nikilah mulai wenten perjanjian antara Patih Udara karo Portugis untuk menyerang Demak yang kedua kali. Makanya panjenengipun Sultan Abdul Fattah kembali sehingga menang, ramanipun dijemput untuk lenggah jumeneng malih wenten Mojopahit, ning Brawijaya kelima menolak. Wis kowe ngger, bijaksanane Sultan Abdul Fattah ora kersa ten Majapahit. Marga napa? Kakang adine iku akeh, ben aja dadi rebutan. Sultan Abdul Fattah ngalah ning Glagah Wangi, mendirikan kabupaten utawi kesultanan piyambak wenten Demakil Mukarram. Lho, niku bijaksananya aulia-aulia kita, ulama-ulama kita yang luar biasa. Boten cukup ngoten tok. Badane sedonipun Sultan Abdul Fattah digantos dening Adipati Yunus, digantos malih dening Sekar Sedo Lepen, diganti malih dateng panjenenganipun Muhammad Aliuddin, terkenal Sultan Trenggono. Lho, niku ternyata Portugis kalah ten Jawa Timur isih ngitik-ngitiki kupinge wenten Pejajaran, ngadakan perjanjian untuk menyerang Demak. Ngrungu Sultan mireng Adipati Trenggono, panjenenganipun Maulana Syarif Hidayatullah pada waktu itu masih umur 20 tahun lebih sedikit, diangkat menjadi panglima besar. Boten beda nang zaman Rasulullah, ada seorang panglima besar naminipun Usamah, wakila umur 23 tahun, wakila 18 tahun, pemuda pertama yang diangkat menjadi panglima besar oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dikirimkan beliau Maulana Syarif Hidayatullah dengan pasukan Demak, pasukan Cirebon, lajeng dibantu saking Banten. Padahal Bupati Banten pada waktu itu belum Islam, patihe sing wis Islam, tapi karena jiwa nasionalismenya yang luar biasa, tidak setuju dengan adanya penjajahan, maka mengambil sikap membantu Maulana Syarif Hidayatullah untuk mengusir penjajahan. Nalika perang Sunda Kelapa, menang Maulana Syarif Hidayatullah hingga Sunda Kelapa diberi nama Jayakarta, sakniki dadine Jakarta. Niku sedaya perjuangane sinten? Ulama kalian tentara. Ulama karo tentara, nek cara sakniki Polri, sudah dari dulu bau membau luar biasa, kumpul kados ngoten. Paling tidak ini dipelajari oleh oknum-oknum manusia yang akan mecah belah Indonesia. Maka kalau panjenengan-panjenengan kita semuanya cinta datang Sultan Abdul Fattah, khususnya cinta datang para ulama-ulama mutaqaddimin, khususipun Mbah Hasyim As'ari, kiai-kiai sanes-sanesipun, cinta kita kepada Wali Sembilan, kita hukumnya wajib mempertahankan keutuhan negara Republik Indonesia. Semonten sing saged kula sampaikan, muga-muga manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.